seneng ngono lho karo Gusti Allah Taala iku. Muamalah karo Gusti Allah ku seneng ngono lho. Cocok, ridho, syukur karo Gusti Allah niku piye carane? Tur ngono kuwi alat dawam, posisi seneng yo ma Allah, posisi susah ya ma Allah, posisi dicoba ya ma Allah, posisi guyu ya ma Allah, posisi susah ya ma Allah, wis pokoke ma Allah ngono lho alat dawam. Piye carane ngono iku? Faqala nuli ngendika kono sapa Ba'dul Abdal, lima ring ingsun. Kowe nak kepengin seneng atimu marang Gusti Allah alat dawam selamanya iki. Latangzur ing pengentikan latangzur aja ningali kono sapa sira ilal khalqi maring makhluk. Mandangmu nganggo ukuran keuripan sing enak, kanggo ukuran ning donya sing patut dan seterusnya, iku aja mandeng marang makhluk. Latangzur aja ningali kono sapa sira ilal khalqi maring makhluk. Fainan nadzara mangkostune mandeng ilahi maring khalqi zulmatun iku peteng, ningali makhluk iku marai peteng atine ya Allah.